kala. Hoy, gi pernah takmut atos. Pitung puluh. Sita, tangan dal muternya. Pitung puluh. Kau kau bang. Kau kau bang. Karena neng bang jambu. Berapa apa sampean kuwi? Ya nek kon ngemut yang ini. Pitung puluh. Sita sek. Hah? Cok. Pitung puluh sita sek 80. 80 13 selawe. 20.000. Sangat lama lo lapi tu lah, nampilah malas. Bayar, hehehe, ayo le, hehehe, ayo, malas. Papi lah terlalu lara lo 10.000, 10, 10.000, eh, ojo, 10. Mana bentuk nampak balik jengger bentuk ni. 10. Ya ojo, sek mas. Ayo ekstra kejutan mas. Kita tu nak barang murah. Saya jamin mas. Si cia carane piro? 3.000 rupiah konjak water. Pernah kancaku adal rek ini pai 5000 siji. Esuk pai 5000 sore wangi mati jutan. Arep wae gentayangan gara-gara nyembah patung. Patung kuda sembuah. Patung pedus. Patung sapi sembuah. Ora oleh yang ngono kuwi. Iki jenenge musyrik. Mati gebuk malaikat. Iya. Ora andal tilek ana wong alam barja saiki. Ya ora ngerti hoya. Ana pengen ngerti data mraktekne mati sae. Mbok ben butuh aku percaya ora percaya karepmu Pradono. Mangga Ibu siji. Mangga Ibu loro. Mangga Ibu telu. Papat, mangga Ibu. 5 potong, mangga Ibu. Ayo. 6 piye ya? Mangga Ibu. 5 lho. Mangga Ibu. Ya, 6. Iya, 6. Pak kuat lho. Mangga Ibu. Ya. Iki lho. Ya. Mangga Ibu. Lah dalah mau jawab. 5 5 mangga Ibu kok. Senter, Mas. 75 Mas regane. Balik jungkir saya bakul. Ora, balik jungkir bakul kok balik jungkir. Sing balik jungkir ora bakul penontonnya wae siji. Kita cek ngurup, Mas. Coba. Ngurup meneh. 2 kali tarik regetek slep. Listrik mati peteng dedet le lemangan. Pae jadal dalem anake pucuwet kono kalu. Wis dikrocot dek gondel sarung ya. Regane 150. 100 selawe. 100. 10.000. Sopo? Padha arek kurang 10.000. Iki tak regane 9.5 karet iki. 10.000. Nyo 10. 150, 100 selawe, 100. 90, 80, 70, 70. 50.000. Padha gak ngiyae. Wes kene dite kesuwen padha gak ngiyae. Bapak nyang-nyangan. Piro kuwi? Kok sing ndak disoteng. Regane murah disoteng mati pasar aku nang. Piro? Angko kulane wis mundhak rasa ngundhake disoteng do ngerti kabar rahasiane bakul to. Wis dite to kuwi. Oh telek ding. Dite. Asu-asu. Halo. Oh iya, Pak. Halo, ora kuwi sing gawa kok. Oh iya. Wis rasah nyang-nyangan ya. Oh, saya ingin telang dewe. Orang tak siar ke di sote ngok. Unda marai. Bang Rali ngok. Oh, saya menengah bae. Ya telang kok nolong susu aku pirang kok. Tanggulo. Ini rahasia jane. Jane aku rokok nota saya ngerti. Kalian pengen tuku ya wes. Yo. Ji. Ah, ji. Gunung se tak tambahi menengah bae ya. Engko ndak di syuting. Engko regane jatuh ya. Ya, ngono kuwi wis kabeh ya. Sampe tetep ngene. Nggih, aku. Jite garene sik ya. Ora usah dilebake kan syutingan. Regane murah e. Ya, siji. Nek iki alon-alon iki, endi siji entek iki? Hah? Ya wis nang kok. Entek. Teng goreng lo. Wah, wis. Wis. Maaf ya, Mas. Entek ae, Mas. Endi? Iki anu wis rek iki. Goreng. Wah, dia tak gakke loro tibake laris ngerti tak gakke 8. Sok besok lagi rene ya, Mas. Regane ora tak undake, Mas, tenan. Lamune genti. Regane ora ngerti kok. Iki apa? 50 disusui sak. Bisa 15. Kira itu ngendi ya? 25. Ah, sing ngono kuwi ae bapak ya. Wis ngono wae ya. Bisa ra entuk. Hah? Bisa ra entuk. Lading. Kan nang gomblah kiri. Ae. Wis telat arek telat ya. Nang gomblah kiri. Persis opo? Pengen nek padhe nang wae bakule kaya kiri arek. Kiri nek dadi cilik gedhe jenenge beda. Iki cek. Elok ya. Rampan sin lho. Halo. Sing grok iki langsung kita cek boleh Mas barang.
Ora sembarangan. Yo. Iki anak sapa lu? Cek dadi tentara, Dik ya. Aja bakul kaya aku, dadi tentara, Dik. Aja bakul kaya aku ndak nyanyi aku. Engko wis gedhe dhuwur aku tuwa, lek tawa ngene iki. Aku wis tatu-tatu kalah lho. Tare ya. Yo. Sini dadi tentara, aku nek jek karena sakit ya, Le. Sakit-sakit lungsuran tentara. Enggak apa-apa ya. Aku gari kaya tentara. Are, sak taline. Hei. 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 75. Hei. Sop. Halo, dadah. Meneh. Tarik. Hei. 75 bayaran tak balik lho masih. Ora balik panas yang ini. 70 swita 50.000. Karena besi. Icara bolongane sak menit gedene tak channel letal nggo mlaku ra icil. Cilik tak arah-arah tadi to. 45. 1000. Hah? 1000. Pas satu ku? Wes. Kapan? Ai mundak ku lane. Enggak. Kok kawan itu? Mas. Pira Mas? Mlebu YouTube. Mas sing kaya. Iya ngerti regane, Wah. Ya orang mundak rega ra iso kita. Eh luput lu. Ah, kulane mundak ra iso mundak rega ora apa-apa. Keseteng apa regane? Mas kok keseteng apa? Silikon tetep 5000 dong ngono. Mundak e piye? Mutar cacat deh bagus lah. Mutar leh 10 Wah, itu 6.7 triliun. Telung puluh. Ayo, bagus yang ini. Ayo, 5.000. Satu lagi. Telung puluh. Ane posisi? 10.000. Ya. Ane posisi 10.000. Kembali 10.000. Ane pas. Ane pun. Sabane? Arteko. Ane borong yo. Sabane tuh kurang ting. Bisa arteko ya. Saya ya, kari saya. Sawah kerasa kita gratis. Kerasa gratis. Tambah sih. Tambah sih. Kerasa gratis. Orang tuh kunjalo kerasa jauh lah. Pating dah bagi sih 10.000. Dua 20. Kerasa gratis nih. Ane puluh ro, rong puluh. Aris tak ingin aja. Aris, bakul paling jujur. Bakul jujur. Ya? Lateng. Lateng siji. Nih. 10.000. Ya. Kiri. Belah kiri. Hai. Ane puluh ro. Siji. Aris siji tak? Tak telu kok. Bayar. Tak ini. Aris puluh ro. Tak telu kok. Oh iya, imbiri. Kerasa ke gratis? Ah kok dilawan? 30.000. Makasih. Sapa ne? Pating? Nyapeng? Mah ya wis. Pinter. Langsung tak didut. Ora tak didut rugi aku. Wis to, Le. Yo, ganti liyane nya. Gaji. Ih, sapa cemburu bojone? Tinggal jagong mana mulah-mulah dilem. Nek lem ilang berarti nggo nguyu. Selerekane dilem sit ngono maksude. 30.000. Selawe mbulo. 10.000. Ngapa lu itu 6.000? Ngapa lu itu 6.000? 6.000. Nya. 6.000 ne. Nya. Iki lho. Pak gua lho. Wah, wah, tak temu. Esok rambut tar tak cok abang aja ni masih. Coklat ya ini, abang ini masih. Yang mana aku kan gelelang aja cok abang ini ki, kene lora hijau ya. Itu pak ya. Kau dikira pak buta hijau. Es buta hijau ya, nih mas es buta hijau. Sing bakul wong ya, nih tunggu buta hijau. Harus. Pada regane, mana ini?